Akali gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaesi kebiarin dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan seringe mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot.